warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Azim. Oke guys, kali ini aku ngenteni ponakanku ya guys ya. Aku makan Mbak Ayu. Mbak Ayu itu guys, Mbak Eseng. Apa jenenge ponakanku senenane kene ya guys ya. Iki ceritane kan ponakanku sing Jakarta. Jenenge Mas Fatir ku lagi mulai ya guys ya. Dek ning kene. Dadine iki Mbak Ayu arep rene karo mbakku sebloro ya guys ya. Mbak Pitako ya perene. Iku anakku sing Jakarta iku sing anake mbakku sing gak enek guys, Mbakku Lisa kae. Dadine dekne iku rene karo pakane. Dadine iki mbakku padha perene guys. Nek Mbakku Lina iki arepe ambek bojone, nek Ayu iki ambek bojone. Dadine bojone mesisan yo guys mergawe ning gone Sambong kene. Iki aku jemput Mbak Ayu ning kene guys. Iki aku ngenteni bocah ning kene soalnya bocah urung teko kene guys. Aku ngeloloni saiki soalnya ndek kae aku nganu guys. Ndek kae bocah ngenteni aku. Dadi niki aku arepe sing ngenteni dekne yo guys. Kene wis teko cacak guys ya aku. Ya guys, kan aku ponanku gede guys. Ndek kae pas gak buka ono iku pas umur piro ya guys. Tahun setengah apa kayak aku lali. Jadi itu ambar itu kadang tahun gak bisa melok soalnya baturi ibu guys ning omah. Dadi iki jarene mau hadir karo Pak Ane. Ya aku ngenteni Mbak Ayu guys yo. Ya guys, hasilnya arep tak ketokno karo ponanku sing enek guys, foto-foto. Tapi yo wis kene yo wis yo tak diris. Gak iso dijaluk onone ngono. Sekarang motor lewat, bis lewat. Soalnya yang meniki kan bis podo lewat ya guys ya. Kayak bis siaroh podo lewat. Wame ning kene dalanane ya guys ya. Iki Sambong ngene iki rame dalanane. Nah, kalau tokonya buka, itu tokonya harus buka guys. Ini tokonya bawa belum buka. Kalian jam 8 kok buka ya. Wis tak antene ning kene lah. Kalau dari Mbak Ayu yang dari itu dulunya waduh guys, awan itu sama itu panas. Nih apa sih yang lagi besarnya sini panas, apa hangat guys panas. Aku seneng. Ini tuh waktu guys, kok tuh gak daerah hasilnya itu akan bukan ini mau saya guys. Terus di lokasi guys ya, tapi dia aku tuh 4 bersaudara ya guys ya. Mbakku gak ada siji, itu mbakku Jakarta. Jadi ya, itu pucuk Jakarta ya guys ya. Dia Cirebon guys, mbakku Cirebon. Terus tinggalnya nih Tambun. Aku jadi mbakku guys. Pertama, aku tahu Mbak Lina yang pertama Balinas, gue tahu Mbak Lisa, Balina kayak aku tahu kerja nih lumus guys, nyambut dorong. Jadi Mbak Lisa kayak aku mergawe nih, salah mergawe tahu jadi kaset. Tapi guys, pas mau ini aku pas mergawe. Soalnya itu aku pas mergawe guys, pasti mergawe tapi kalau nak sing nangis yo ibu apa jenenge anak sing cilik guys. Itu sih pokoknya ngono dadine iki ponanku sing Jakarta Tambun ku rene guys. Dadine mbakku belalah yo pengen rene aslinya aku di Kota Bloro guys. Tapi aku nak ning Bloro iki pasti ning kene iki kesel. Terus kok nak ning Bloro sesuk aku mau Mbak Mis kan gak iso guys yo. Jadinya mbakku sing arepe rene. Cek ngenteni Ayu guys, ora bakal guys ya. Dari
aja ya guys. Biasanya aku nih Jakarta ya guys ya, ini boleh gawean ini nanti belum cukup umur guys. Aku kan itu ceritanya kan metu sekolah itu orang anak 17 tahun, soalnya aku kan awalnya dia tapi umurnya orang nyandak guys, jadi aku metu SMA itu umurnya 17 tahun itu anu pas bulan Juli, jadi dia gak keterima nek urung 17 sih nek neng kasiran juga keterima guys neng Jakarta. Kebetulan aku 17 tahun sih oleh neng kasiran ya dia, terus aku pegawai neng kasir itu selama 5 bulan. Terus apa riyoyo itu aku metu guys, soalnya neng kasir kan jangan neng orang kan soalnya jadi ya, jadi ini aku metu terus aku nggak boleh pegawainya oleh neng kasir gitu. Aku wis pedhok iki ponanku. Mbek anake loro. Anak dua iki, guys. Moy, kamu gak kedinginan, Moy? Dene tengah. Dene. Enggak, kowe kedinginan enggak? Cekan Lek Fitri. Mbah, kok Lek. Lali guys. Terus guys aku pengen mulai dhisik. Kok dilanjut ning omah, oke? Oke, guys. Guys, antri ini ngarepe pasar gitu. Dulu mah tak kon masak iki. Kepinteran aku. Kepinteran. Makan chef saka Bloro. Apa gak iso masak yo. Iki chef-chefen. Ya anak teko rono mbah ki ndi. Sini ae. Bumbune gimana guys, tak kilo guys ini wah bakso gak satu kuning anu yuk kemarin gak mau bakso terus guys aku ki mau nganu kok jumlahnya kira bakat masak ikon piye iya. Pira wonge gudeg neh? Mbah iki nganggo iki. Yo kira wonge pira? Ki mang aku kekurangan iki. Wong iki pira? Enggak tahu pokoknya. Awakmu. Aurel. Kok arek sing kudu jablok. Ya doni Mbak Ayu wis ora aku gak ngadoni guys. Kok malah ra enak pindah enak iki wis. Iki kan mesen ya guys yo ngenakane iki apa jenenge bihune kelemesan. Tak lagi guys. Baksone lho. Baksone mantekan. Yes guysnya ben diadoni Mbak Ayu iki. Ayo udah kayak saus yuk. Ya sausnya kan nek gini. Oh mek dhewe-dhewe ya. Ada prasmanan. Oh prasmanan. Oke guys, wis prasmanan ae. Ini sambelnya guys. Di zaman pedes. Full rawit tok. Masa? Full rawit tok kuwi. Guys, wah karepe wonge kok. Ape cap-capen iki lho. Arepe dekne. Dekne bakulan bakso. Mas pinten? Aku 2000. Awakmu ngerti ning piye? Apa? Nek nggo panci, nggo wadah ngono iki baskom gedhi ku lho sing tuku ning ndi iki? Sopo? Ngene iki bakso ning piye? Oh iya roh, nang Lampung. Lampung. Anggone iku Magicom. Tuku 20.000. 15, 30. Nganti gak oleh bakule tuku akeh-akeh. Oleh. Digawe njel akeh. Oh nek gak sithik. Wis karo sithik gak oleh ndekne. Dibalekno duwite. Guys, penampakane lho, jus ora guys. Bakule lumo. Pentolin tok 7. 5.000 pentolin tok 7 ya. Ya biasa nih. Biasane mbok gak ngerti. Piye maksud temen? Aku nek tumbas mari langsung cari
Oh, coba ayo kayak bakso tenan. Bener ya bakso tenan. Apa? Iki lo langsung mau ngati. Iki guys, kecape. Wis, ayo. Ya prasmanane keluar. Piye iki? Piye maksudem? Baksone dulu ya Mas. Iku. Kok sungkan aku bekelana. Aku tahu ya. Walah, kayak wong adel iki. Kayak wong adel. Dua anakku suruh kabeh makan, Mas. Tuh. Udah matir. Bakso bulat seperti bola pingpong. Oh, mereka disiapin. Lihat, ketika iya anu kecap wes. Kurung. Ini 8.000. Mantap. Pedes. Piye pedes piye? Sing masak aku. Mbak Ayu. Mbak Ayu lah masak. Ben, sendok cemplung. Ke minggir Den.